Sapa sing ra primane omah iki sih? Kumpul ke pergi. Main kumpul. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada pecinta IBS Channel, malam hari ini saya bersama dengan Mas Ibnu Ya, berada di Jalan Palagan. betul. Tentunya malam hari ini untuk teman-teman pecinta IBS Channel kita akan kasih clue-cluenya. Betul. Untuk Mas Ibnu malam ini kita mau mengadakan apa ini Mas? Jadi gini Kang Mas, matur nuwun. Jadi beberapa minggu yang lalu itu ada owner sebuah usaha kayak seperti kafe gitu Kang Mas, seputaran Jalan Palagan. Itu datang ke Sekretariat IBS. Tentunya ngeluh kesah banyak kejanggalan-kejanggalan yang menimpa di usaha tersebut. Maka dari itu mengundang tim IBS untuk rawuh di tempat ini, bahwasanya menggulas tuntas apa yang jadi kejanggalan tersebut Kang Mas. Oh J, siap. Untuk malam ini kita akan mengulas tuntas di Jalan Palagan di sebuah resto atau kafe Betul. tentang keluh kesah bagaimana secara omset dan lain-lain nanti akan kita ulas dengan tim IBS Channel. Untuk teman-teman pecinta IBS Channel jangan lupa saksikan. Ya, betul. Oke. Dan tentunya Kang Mas nanti Oke. itu lebih lanjut berita-berita yang mengenai resto tersebut yang menjadi kejanggalan, lebih jelasnya biar dipanggil ownernya atau perwakilannya Iya. biar bisa untuk menceritakan Iya. apa Iya. kesannya tersebut Kang Mas. Iya, Biar siap. lebih gamblang. Iya. Gitu. Perwakilan ownernya. Ayo Mas, kita panggil untuk Iya. Oke. Monggo. Selamat malam Mas. selamat malam. Iya. Monggo. Terima kasih atas waktunya. Udah sowan ke sini. Nggih. Pada intinya cuman mau minta tolong. Nggih. Sebenarnya ini tempat itu sudah 5 tahun. Nggih. Sudah 5 tahun beroperasi. Hmm. Untuk tutupnya di bulan Mei tahun ini. Nah, selama 5 tahun itu di 3 tahun awal itu kondisinya ramai sekali. Oke. Bisa dibilang ini adalah salah satu restoran yang paling ramai di Jogja. Tetapi nggak tahu kenapa di 2 tahun terakhir itu drop. Sampai dari segi customernya hilang, dari omsetnya sangat turun drastis, bisa dikatakan 90% lah. Dari itu hilang semua. Nah, selain itu juga ada kejanggalan-kejanggalan. Misalnya ada customer yang sering diganggu, Ya. ada karyawan yang sering diganggu. Ya. Itu sering terjadi. Bahkan ada supplier pun terakhir ke sini itu juga diganggu. Sampai jatuh di tangga, itu juga karena diganggu. Nah, di sini saya hanya penasaran aja, sebenarnya ini tuh apa, ini tuh ada apa, Ya. dan dari mana. Betul. Itu. Jadi saya minta tolong sama rombongan IBS Channel Iya. untuk membuka lah ibaratnya. Betul. Untuk membuka sebenarnya itu apa, terus kenapa bisa seperti ini, dan ada apa, dan di balik itu ada siapa. Iya, Kan betul. seperti Ya, itu. Betul. Iya. Oke, terus yang saya tanyakan berarti
kayak karyawan tuh sering ya dilihatin sosok-sosok seperti itu, Mas? Sering sekali. Oke. Bahkan ada karyawan yang sering diganggu itu melihat sosok itu yang menyerupai sesama karyawan. Itu sangat sering sekali. Ya. Terus kalau customer itu juga sering melihat ada sosok kayak orang merangkak itu di dalam toilet. Seperti itu juga ada yang sering. Bahkan di sini dulu ada yang hampir kesurupan cewek, karyawan cewek. Itu kondisinya ya mungkin namanya cewek lagi dapat ada halangan itu ke toilet, sempat hampir kesurupan sampai mau nangis itu. Terus dari customer sendiri selama 5 tahun beroperasi itu kita punya langganan, ada customer tetap di situ. Tuh ada customer yang benar-benar dia itu selama datang ke sini nggak pernah yang namanya lewat pintu depan. Pasti lewatnya pintu belakang, samping dapur. Karena ketakutan. Anaknya itu selalu nangis. Kalau datang ke sini selalu nangis. Kayak gitu. Jadi memang kejanggalan-kejanggalan itu yang membuat ini tuh sebenarnya ada apa? Seperti itu. Siap, Mas, matur nuwun. Terima kasih sudah mempercayai tim IBS untuk berkenan hadir di papan ini. Insya Allah saya berserta rombongan nanti akan saya gulas tuntas apa yang jadi kejanggalan-kejanggalan di resto ini. Tentunya mengimbau kepada para pencinta IBS Channel, apabila panjenengan sedaya pengen mengundang tim kami, nggak usah takut, karena tim saya itu jiwanya sosial, tidak sama sekali tidak memasang tarif. Jadi kalau misal ada keluh kesah di usahanya ataupun keluh kesah di rumah tangganya, bisa langsung ketik ataupun menulis di kolom komentar. Insya Allah nanti akan admin merespon dan siap membantu panjenengan sedaya. Oke, gitu aja. IBS Channel mantap. Betul. Nuwun. Oke, sugeng dalu kula nuwun. Niki kalian sinten ingkang lenggah mriki napa sing Jawi? Sing manggon mriki. Nggih, nyuwun pangapunten. Mbok menawi kula sak rombongan sowan tindak wonten mriki mboten dados ngarenane penggalih, ora dadi atimu. Saya mewakili owner usaha mriki nyuwun pangapunten. Ingkang baken kula tekan kene, kula sowan dugi mriki badhe nyuwun senjata pepadang pitulungan gambaran kagem menanggulangi antene kejanggalan-kejanggalan sing sakmenika wonten ing salebetipun usaha punika. Dados kula suwuni panjenengan saged nyukani informasi dumateng kawula. Tentunipun bab kaitan energi negatif sing sekirane ndamel resah, ndamel ulah, ndamel usaha punika saged oleng utawi saged kukut seperti itu. Pripun? Nggih. Pripun? Oke gangguane.
Oh, saka njaba terutama kali usaha sami bisnis pengusaha juga. Kalian owner ugi wonten sing mboten remen ngoten. Wong jero dhewe ya ono. Nggih, malah justru ada pelakunya oknum orang dalamnya toh niku. Sing niate arep ngebrokin niku malah wong jero temenan nggih. Nggih, matur nuwun. Jadi pada intinya ini ngendika awal mula niki ambruk jatuh ternyata ada orang dalam yang intinya menjadikan CCTV sisi melek usaha luar yang untuk memonitor. Jadi kerahasiaan usaha ini sempat bocor sampai luar dan digambar ini ngebroke. Jadi pelanggan yang di sini ku ketlarik kabeh. Mbuh piye carane direka. Bahkan ibaratnya ono wong jero dhewe lah sing dalange wong jero. Pelakunya dalangnya. Nah, seperti mungkin jenengan peperso ngendika niku ngoten. Iki ono wong jero sing berulah berperan dadi dalang di situ. Terus gimana? Nah, nanti bisa direka nggih. Jadi kenapa kita evaluasi? Jadi apa hasil nanti yang diterapkan harus kita gulas digaduk yang masuk akal yang mana, yang gaduk yang mana kita petani nggih. Tentunya nih tadi ngendika malah oknum jero dhewe sing jadi CCTV usaha luar terkait adanya yang tadi juga bilang ownernya sendiri. Jadi mungkin panjenengan sing mboten remen nggak tahu ini yang dimaksud tadi sing orang senang itu dari kubu luar atau kubu dalam menurut jenengan? Jero ono juga. Di dalam juga ada, luar juga ada. Intinya mungkin yang dimaksud dendam pribadi atau gimana? Atau pripun? Pripun? Ngono kuwi. Oh, persaingan bisnis ngono modelane gitu. Saling persaingan. Jadi model serik ngono. Oke, nggih. Tentunya selain ada dalang juga ada salah satu mungkin ya wajar ya di mana teman-teman jenenge wong rasa seneng pasti ada. Cuman rasa seneng model seperti apa? Makanya niki saged ngendika langsung mengutarakan bahwasanya terkait ambruke jatuhnya merosotnya usaha di sini ternyata intinya itu ada oknum dalam yang menjadi CCTV sisik melek mata-mata dari kubu luar seperti itu. Nanti bisa dijabarkan untuk secara detailnya. Nah, ini emang terus terang yang sing tak atur tadi, sing mandegani apa kepala sukune. Nggih, di situ. Terus selain niku nggih pakai media apa aja sing niate siji ngebroke jatuhke usahane ini sama ownernya juga kok ngantuk iso oleng iso bener-bener glempang iki. Saya pengen tahu untuk media sarana prasarana untuk meruntuhkan itu pakai media apa? Apakah wonten sing ditandur teng mriki? Apakah ada yang melalui media apa? Mungkin jenengan lebih mangertosi. Pakai media nopo? Sing nggo carane nutup warung kene ngono. Wonten, tanah makam ada. Rumah kuburan itu. Jadi ada beberapa ini tadi titik sudut yang dicemplungi tanah makam. Jadi pura-pura mungkin di sini beli atau gimana, tapi dia membawa. Jadi entah itu pindah ruangan atau di mana. Dan di situ itu berperan. Jadi ya dibom jobo ya dibom jero. Seperti itu, ngoten. Ngoten jenengan. Iya. Oh. Nggih. Terus selain niku wonten sosok napa mawon dalam arti selain niku dibom niku sing wonten teng kawasan mriki, terutama energi negatif, saya khususkan wabil khususipun sing energi elek. Sing niate ya kuwi mau gawe ulah nggih resah kuwi wujude apa wae sing ning ana daerah kene, terutama sing bener-bener power-e rada gede. Ireng gede. Terus wedok, ngomong wedok, oke wedoke. Wedok. Oh, semacam kunti ngono. Terus ana meneh, apa meneh?
Pocong. Berarti sak paket ya gendruwo ya ono, kunti ono, pocongan ya ono ngono ya. Ning cah cilik-cilik ya oke. Oke. Kuwi tugase ngopo Mas te kuwi bayi bajang apa tuyul apa kepiye kuwi kok cilik-cilik ya oke nganti tekan kene iki. Apa saka kuntine kuwi bocah-bocah kuwi? Ya anak-anake. Oh, ono anake barang ngono. Berarti sing bocah-bocah ya ono, dadi raming gedhe tok kuwi. Terus pusate iki ndone manggon ning ndi pusate kuwi? Sing do berkepung ngono ono kumpulane, ana kaya base camp-e. Pindah. Taman kono. Oh, dhuwur kono karo Gudang itu. oh, karo gudang-gudang. Ya. Nek kuwi kabeh do ning kono, pusate do ning kono mau, do ning dhuwur kono. Pusat intine. Ya. Nggih. Jadi sedikit kecuplek informasi matur nuwun. Pun kersa nyukani berbagai informasi dumateng kula sak rombongan. Pakipun kula nyuwun tulung jenengan sing mandhegani papan mriki. Jadi mbok menawi sak mangke niki pun dinyatakan grand opening launching lagi. Sekiranya jenengan saged njagi, sakniki kan pun wonten tembunge ten jawabe. Kira-kira jenengan nyuwun napa ben supayane napa nggih bener wong jaga niki mesti ana opahe. Kira-kira jenengan itu nyuwun disukani pikurmatan kagem napa? Ben supane jenengan iki saged njagi. Oh sajen. Ya. Oh, nggo tumpengan gunungan ngono. Ya. Tiake sebelah ngendi? Dideleh ngendi? Manggonmu ning ndi? Manggonmu sebelah ngendi manggonmu? Karwanku tak keke ing sebelah ngendi tak khususke nggo jenengan. Dadi kowe engko tugase namengi mageri dadi berbagai ada bentangan dari usaha liya sing intine arep ngisruh. Nah tugasmu ki pager tameng. Seperti itu. Manggonmu ning ngendi? Nggon patung kae. Nggon wit. Ning parkiran ngarepan jobo. Dhuwur. Pojok dhuwur kono. Sing ruangan AC itu nih. Oh niko sing dhuwur kono. Oh kono. Ning ngarep kidul. Ngendi? Waduh. Dhuwur tengah. Oh ning tengah. Ya jadi ngene. Gandeng wingi kan ya ora ngerti asal usule silsilah seberapa saiki kan ana cembunge ana jawabe. Jadi berarti sesuk nek aku ngenehi sesaji, iki tak khususke nggo jenengan. Sekirane ben pengunjung yo ora ngerti, ikan tak delikke tetepan. Mungkin nek emang jenengan ki manggone tak geser sing sekirane iki tempate rodok rimpen. Karena itu kan privacy aib apa ya namanya usaha kene. Jadi ben dikirane kesane wong tuku wong rene iki ora ketok mencolok mata banget nek itu ada sesaji di situ. Misale tak sukake sing rodok delik sithik teng pundi jenengan matur mawon sing sebelah ngendi selain di tengah. Karena di tengah kan tempat untuk dijamah orang ya. Pengunjung. Pikirnya jalan teng pundi? Buri. Sebelah pundi? Buri dhuwur. Buri dhuwur. Pokoknya bebas yang penting teng dhuwur ya, ning atas buri ya. Oh sing kidul, Oh nggih. Pokoknya intinya tak delekke ning dhuwur kidul. Itu awujud jenengan nyuwun semacam kados sego tumpengan ngoten. Terus tambahan apa meleh? Ning niku tok. Nai napa kados rokok barang atau rokok Jawa kretek atau wajib nggih. Kados biasane nek pas anu nika nggih wonten tumpengan wonten nika nggih. Nggih. Jadi sakniki intine ingkang bakan matur nuwun pun kersa nyukani gambaran informasi dumateng kula sak rombongan. Bahwasanya insyaallah segera mungkin ajeng kula napa nggih pantek kula teteki bab kaitan besok launchingnya usaha niki insyaallah jenengan bersedia mboten mengke saged njagi saged namengi saking siji awone zaman saka persaingan sing tidak sehat niku kira-kira jenengan purun mboten? Ya. Ngoten nggih. Nek saya sanggup nanti kira-kira nek damelke itu berapa bulan sekali 8 dino pisan atau hanya cukup sekali per bulannya atau pripun? Setahun pisan ora apa-apa. 8 dina pisan. Setahun pisan. Oh, setahun pisan ora apa-apa malahan ya. Nggih, jadi enggak harus pendak Jumat Kliwon enggak harus ya. Yang penting setahun pisan berarti kaya nek pas saparan ngono ya. Oh nggih, dadi nyuwune ini alhamdulillah
kerso setahun pisan apik banget. Biasanya kan ada yang meminta pedak Jumat Kliwon, ono sing pedak Minggu Anyari. Nah, berarti ini kan dikhususkan kados nek teng mriki itu saparan, pedak sapar ono bergodo kirap nah, ini cuwune seperti itu. Kados suro kan sekali pisan. Nah, mungkin tiba teng suro niku. Gitu nggih. Pas wanci suro setahun pisan jamasan pusaka bareng kayak itu. Nggih. Jadi intinya ngoten niku, wonten sedaya lepat nyuwun pangapunten saya di sini mewakili owner usaha niki. Selama iki mbok menawi nglangkai unggah-ungguh jenengan, mboten dados nirae panggalan jenengan, ora dadi atine jenengan. Pokoke intinya kula mewakili keluarga besar owner mriki nyuwun agung samudra pangarsami pangapunten. Nggih. Diaturke sedaya napa nggih rencang-rencange jenengan, terutama bab kaitan cikal bakal mriki. Dipun jelasaken dalu punika wonten kegiatan ngenten iki intinipun mboten ajeng ganggu, mboten ajeng ngusik, cuman badhe netralisir hal-hal sing niate mboten sae. Ngoten nggih? Nggih. Monggo sak menika katuran tinggal medal tindak kundur mawon. Tetep ngamping-ngampingi jagani kula. Sak mangke terus terang badhe kula hadirkan bab kaitan sing niki wau niat wonten sing barang gede, wonten sing kuntilan sak pindhone sing kula hadirkan, jenengan tetep teng samping kula, jagani kula kalian rencang-rencang dumugi sak paripurne acara, sak rampunge acara niki. Ngoten nggih? Niki. Nyuwun pangapunten kesupen. Yang panjenengan kakang asma sinten? Aduh, telat. Telat. Enggak apa. Nah, makanya ngenten dijawab mawon wabil khusus sesepuh cikal bakal mriki gitu aja. Enggak apa-apa. Kok disukani. Nek enggak besok gampang untuk niku. Di Mas di rumah ki, Mas. Abot yo. Abot. Toleh. Toleh. Ora pagi. Sedap. Iki sapa? Iki sapa? Sapa iki sing mlebu sapa? Pengen ngerti iki sing mlebu sapa sing nek saiki? Rafa lu ngerti. Sugeng dalu nggih. Kepala nyaman nggih, Pak? Nyaman. Tak sanak ra kena to. Iki sapa iki? Iki sapa? Kowe ora arep ora piye-piye. Ini ra kena direna satu mesti terutama salah satu sing Ayo temen-temen kene lho. jadi dia ngundang. Ayo do medun kene. Toleh. Sampai ditahan lho. Toleh. Aku lebu hati-hati. Jangan ayo do medun kene kan gitu. Sempat kata-kata ayo do medun. Wani aku nang kene. Wani kene. Panggon ku tepel nang kene. Sik ngene. Dalem apa? Sik, aku terus terang ya, ning kene entuk amanah untuk karo owner kene. Kowe ngusik aku nang kene kowe. Ya, terus terang nek emang ning kene niat melek tak usik. Nek emang niat melek kene tak usik tenan.
Aku terus terang dene mandat dene amanah karo sing owner kene. Mandat owner kene. Terus terang mulai saka detik iki bengi iki posisipun nggon kene. Atak resiki kabeh saka barang-barang itu sing sekirane arep nyerenggeti ngalang-alangi barang nek golek pangan. Koncoku kan gini. Hei, betul. Sopo sing ra trimo? Sing ra trimo sapa mau dobrak-abrik kok, Iki koncone niki. Koncone. Betul kabeh. Wah. Hei. Nathan kenapa? Hei. Saya sini iki. Hei, Don. Hei. Kirang tenaga. Hei. Hei. Sik Sapa sing ra trimo nek omah itu sih? Hei. Hei. kumpul ke mriki. Dene. Mengku. Dene. Saiki kabeh arep kepiye iki, omah dhewe wis dosa asen gini. Hei. Jadi ngene ya. Aku ning kene. Terus terang, aku dene amanah karo sing owner kene, cen niat sing sekirane ora ono kranah manggon ning kene tetep tak ngilang ning kene. Wis sekarang apa niatmu ning kene elek? Wis ora becik kowe ning kene. Nyuwun ngapunten. Pokoke intine nyuwun ngapunten sak kabeh sing sekirane energi negatif, sing sekirane ngalang-alangi le golek pangan usaha kene, nyuwun ngapunten saestu. Bengi iki tak ngalihke. Cara ngopi lan ngalihke aku. Piye caranya tak musnahke saka papan kene. Jadi aku nggak pandang bulu jenengan sinten. Karena apa? Piye-piye iki sing kawegan sing di omah iku luwih kuwasa. Dadi jenengan iki mengampiran mampir saking suwene. Jadi kaya kowe tak takon, kowe kiriman sing tak takon. Kowe ngerti, kowe kiriman sama ndi? Sapa? Kowe iki tekan kene dikirim Etan. saka wetan. Oh, saka daerah wetan. Sing leboke kene, kowe ngasek so tekan kene kan ngeterke. Nah, sing ngeterke iki padha bronde usaha apa kepiye? Yo. Padha bronde usaha ngene iki. Oh, kepiye bergejolak sama persaingan bisnis apa kepiye? Jadi persaingan ngono. Jadi awal mula piye kowe ngantek iso tekan kene? Awal mulane piye? Saiki penak-penak bae. Tandur kene. Oh, ditandur ning kene. Itu ditandur ning kene kuwi langsung sak rombongan apa siji-siji apa piye? Apa sepasang-sepasang ngono? Siji. Oh, siji-siji. Dadi dia lerene iki raming pisan to. Oh, bola-bali rene mlebu ditandur. Oke ya. Jadi terus terang ya, kaya jenengan kabeh sing ning kene iki bengi iki terus terang aku mewakili keluarga besar owner kene. Nek ana salah lupute di ngapura nek iki bakatan ngusik karena apa? Iki wis kawegane wilayah sing kagungan iki. Siji ya. Sing keloro kowe iki tak lungake saka papan iki sak brayatmu. Saka cilik gede nom tuwa tak rangkul tak ngalihke saka papan kene. Aku tanggung jawab. Terang iki sing duwe usaha iki merasa janggal atas ulahmu kabeh. Cara piye lembar golek aku. Nah, saiki ngene, kowe kan terus terang terikat. Jenenge terikat iki menjadi pekatik. Menjadikan koyo babu kowe iki dipasrai kon nganggo kene ngantek sak tutupe. Nah, saiki bener kowe. Nah, iki kono tetep keplok-keplok. Nah, untuk saat ini kita anggap piye carane aku lek arep iso ngrangkul, piye carane aku iso bangkitke papan ini terutama kowe tak ngalihke. Piye caramu piye? Nah, caraku ya nggo 1000 cara. Nek kowe kena tak los, tak pernahke tak pindah nggon. Ning nek kowe ra tenan yo ngapunten. Nyangoni aku apa nggon aku lunga iki. Wis, iki nek karep nyangoni apa sak duweku. Duweku yo ming sekolah Bondarum sak alone. Ngene. Iki ora tak nggo sangu. Ayo. Ngono ya. Ngono, saiki tak takon. Kowe manggon
anu muni ndi? Posisimu tempatmu posisi sak ini ndi? Kebae. Done ngarep, done dhuwur ngarep. Oh ning ngisor. Oh mubeng, dadi nguasai mubeng kabeh. Total keseluruhan. Maksudnya kan iki kan terus terang aku yakin jenengan iki bar kate punggawane. Wis. Dadi kowe ngalih aku yakin nanti sak bayarmu, terutama tanduran-tanduran ning kene tak jaluk iso ngalih kabeh. Wis. Aku pengen tak pernah kowe. Berarti kan selama iki siji mau ono oknum jero, sing keloro kowe nganti ditandur ning kene sak jebon jerone. Ora ngantek dedel duel kaya ngopo ngantek iso. Itu urusanku. Aku tuh yang dikongkon gini. Tantur gini. Iya bener, aku paham. Alat nih berbudak. Nandur ning kene. Ya. Wes, jadi wong iki titi temu wanci iki ya. Aku pengen njaluk tulung. Nek kena tak rangkul tak sana, ayo pindah saka papan gini. Tak ngalihke ning sak papan sak penak-penake ning aja ning kene. Kene terus terang tak mulai saka nol meneh, tak rilis piye carane usaha kene iso mati berkembang. Jadi saka awal mungkin saka awal salah itu lan jawab dan seperti itu lan ning saka saiki wis jelas kabeh pager kabeh tak rekod daripada kowe mengke kancing. Tetep saiki tak tebus. Iso tak pernah ning pasar Bubrah Gunung Merapi. Perkara ra iso ya nyun sewu. Tetep tak rekod piye carane. Selain kowe ganggune piye? Mas aku tak ganggune pasaran warung kene usaha kene dengan cara apa? Mesti pelanggane atau sapane tok gawe kepiye? Tiga peteng, berarti nggone kene tiga peteng. Ya. Kalau sing iso delok. Oh, dadi men sing do lewat ning kene juga. Selain kuwi sak jero-jerone. Berarti sok nongkrahke pameran kene barang tiga congkrah sak dengan terutama owner-e. Ya. Berarti tujuannya kuwi. Tujuan rusak berarti. Merusak keluargane, merusak asete. Wis gaweanku. Oh, gaweanmu. Gaweanku kuwi. Jadi sak njaba jerone keluargane tok rusak. Berarti paketan ya sing Kisro, usahane ya tok Kisro. Paket komplit. Saya tak takon, kowe mau barang saka wetanan. Aku pengen ngerti sing ngirim kowe ngantek tekan. Kok ngantek iso koyo ngene. Wis. Wis. Meng pengen ngerti saka arah ngendi, alur ngendi. Nah. Nek emang kowe diwanti-wanti iso ngene omongan ya ben dikasih omongan. Emang wae itu kowe diwanti. Jelas ora ngatur. Sejelas ora tuh, ora tuh. Itu sampean keperake juragane juga kok. Ya. Oh, ya. Kamera. Wes, jadi ngene. Jadi ngene ya. Pokoke mengiki tak pupus. Bismillah tak pupus. Karena ini emang aurane gede banget. Aku yakin betul. Makanya kunci gemboke ning nggonamu, carane ben iso kabeh keguang kabeh. Beras kuning oh di sini. Batok nggih, batok nggih. Tolong aku. Niku sepasangan.
Wis, makane iki mau tak sana apik-apik. Wis tak sana tak nekake piye carane. Aku wis ngomong lho. Wah! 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 Sudah aku. Wong dibeli nasi. Tahan iki nggih Mas. Aja diculke sini. Nggih. Nggih. Bentar ya. Coba dilemes bareng. Mana Mas? Sebentar. Sebentar dulu. Jadi sing dimaksud genderuwo yang gede tadi loh. Maksudnya sing gede banget itu. Pak, ini saya bela. Apa nama? Apa? Renku balik ke. Apa, Mbak? Koncone balik ke. Oh, koncone. Nyuwun ngapunten, kan iki mau sepasang to. Pasanganmu wis tak sirnake. Nah, ming gerek kowe. Aku ming njuk tulung gandeng kowe iki ning kene iki terus terang ya. Terus terang iki ming pendatang ditandur uang ning kene. Jadi aku njuk tulung nek iso tak sana nek iso tak rangkul nek paete ra iso nggih nyuwun ngapunten. Karena kowe wis bertahun-tahun ning kene ming arep beresah nggih ulah terus. Yes. Yes. Tangguh. Bismillahirrahmanirrahim. Cipta Allah jubnang selasa sama kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Allah Rasulullah. Langsung kancing Mas. Kancing. Sini enggak? Bener mobil. Bapak ini pincin. Lama-lama. Wes saiki pungkasan. Pungkasan terakhiran manggon ning kene. Jadi aku njuk tulung tenan sing gedhe pangapuramu karena terus terang kontrakmu mungkin isih karo empumu ning Nuwun Sewu. Bengi iki wis pungkasan bagi saya sak keluarga besar owner kene. Jadi terus terang saka kancamu sak brayatmu ning kene wis tak sirnakne kabeh gerek kowe. Wis. Oke. Beras kuning, Mbak. Kurang ke sini sih. Bismillahirrahmanirrahim. Menggodoki sapi korban. Sirah. Waput. Bismillah. Ditahan. Tapi ditahan.
Sisi apa sama? Sareh mbak, sareh mbak. Mbak, sareh mbak. Sisi, tolong. Mbak, tidak, mbak sareh mbak. Sisi. Dika nudut Mas Meng, kon nudut Mas Meng. Langsung. Ngapunten, niki sinten nggih? Saged ngendika kalih panjenengan niki sinten? Dalu mbak. Niki kali sinten ya? Oh, oke. Ulang. Atas ulang. Udah. Ben sempurna dulu gitu. Ben sempurna ini kan baru penyempurnaan nggih. Duh, ulah nggih. Ana ulane barang kok. Ulo gitu ya, Mas. Kayak ular ya. Masih Mas, jenengan. Jenengan yang dicari jenengan. Nggih. Nyun sewu. Nggih. Nyun sewu. Gimana? Pripun. Wonten apa? Hah? Oh, ini di anu. Iket. Oh, ini diikat. Ini Dimatiin. Oh, Ada yang dipasang. ada dipasang ning awake Pak iki. Oh. Ono sing ngalang-alang. Iki pripun. Kesini kalung Oh. Bapak pakai kalung? Udah enggak ada. Oh itu. Lepas pak. Coba. Ini. Bukan. Kenapa kalungnya? Enggak ada mati. Oh, enggak baik nanti anu itu. Dikasih dulu. Ada apa? Wonten apa? Pripun. Pripun apa? Virus. Di sendiri. Virus. Oh, kutu. Aku sakit. Enggak masuk. Beli online ya. Maksudnya ini enggak baik, enggak bagus untuk mangkuk dipakai ini enggak bagus ya. Oh, ngoten. Jadi membawa energi sing berbeda apik ngoten. Oh nggih. Karena dipegang kali dirangkul kayak gini atau apa. Begitu. Enggak. Maksudnya itu gini. Bapak ini nek pakai ini tuh kan mungkin Makin ini jelek negatif ke saya. Energi negatif ke sini. Jadi ngalang-alangi dalane ini loh. Enggak usah. Mending disimpen aja mungkin enggak Enggak apa-apa. dibuang. Jangan dibuang. Udah dikasih bapaknya. Jangan. Makasih ya. Nggih. Sun nggih. Itu. Boleh mbak. Nggih, wonten boleh mboten. Enten pesen mbak. Kenapa? Saya pengen tahu niki ya. Oh Ya. sakit ya. Jadi gini. Saya. Nggih mbak sing sare mbak. Nggih. Jadi gini, saya itu juga minta tolong tak kon bersihin yang ada di niki lho. Sing awake bapak niki karena emang ini jenengan mageri namengi terus dirusak. Mungkin gini, ini ndak namengi dadi mageri awake jenengan tapi berusaha wonten sing arep ngerusak dadi ini tuh koyo merasa kesakitan. Enggak tahu dengan sistem seperti apa. Jenengan ngetut ke ini rogone bapak ini terus. Dari mana? Dari mana? Dari saking pundi dulunya, dari mana dulunya? Enggak. Dari mana? Dari sini atau dari mana? Ibu. Ibu. Sampai. Ibu ibu Oh, dari ibu dulu. Ibu masih ada? Meninggal. Udah meninggal? Meninggal umur saya 10 tahun enggak? Umur saya 10 tahun kita. Aceh. Oh bukan. Enggak, waktu meninggal waktu saya umur 10 tahun. Oh, masih 10 tahun. Oh, ibu masain jenengan suruh jagain anaknya gitu. Oh, terus jenengan merasa kesakitan karena ada yang ingin menjatuhkan ini, ono sing arep nyerang jenengan. Jadi ini kan sebenarnya ada tameng, ibu mungkin tanpa disadari mengenai tameng pagar dari ibu, cuman beberapa ada orang yang niat mau menjatuhkan atau niat mau piye nyerang jenenge. Itu orangnya yang membuat jenengan sakit itu maksudnya dari Aku nggak tahu bahasanya gimana ini.
Coba Om yang nanya. Aku radong ya bahasane kula Jawa ra iso. Biar Om yang Heeh. translatein. Coba Bang tanya saya. Bahasa Aceh. Pakai bahasa Aceh atau apa monggo? Atau bahasa Indonesia ya? Pakai bahasa Aceh. Ye. Oh, baca. Oke, Bang. Aku. Ya, Gimana, Bang? iya. Pegang, Bang. Hah? Pegang. Dah. Puna. Dah, ini. Bahasa Indonesia aja. Dah, Lanjut. dah. Nggak bisa dia bahasa Indonesia. Jadi pernah, Bang. Oke. Jaga lu. Iya. Jadi intinya itu toh, ini jaga nih dari awal dari mana ibu terus Air. Bisa nanya lidahnya melet-melet gitu. Air. Air. rambut enggak rambutnya makan. Oh, anu keduren. Dia mau makan keduren. Kurang air aja, tambah kurang air. Kurang kebak. Oh, jangan. Anu wae. Nah, udah jangan diangkat kayak gitu, ringin. Hangat. Aku radong bahasanya. Bahasanya Bapak aja. Aku ya radong ya. Hangat. Itu bahasanya. Long. Ada. Makasih, Bu. Pikir mah di luar prediksi saya, pikir saya di luar prediksi saya, Mas ternyata yang masuk yang apa? Yang bukan apa. Yang suruh jaga. Yang jagain jenengan itu, yang jagain jenengan. Ibu kan nyuruh ini jagain jenengan. Nah, ini yang masuk malah. Titipan Ibu lah. Titipan ibu, almarhum, titipan nggih. Wah, dari tahun 80-an ya. Nggih. Makanya kan dia merasa kesakitan karena mungkin ada beberapa kali benturan yang dia mau menyerang atau gimana. Asal dari aja ya? Iya, ular sengaja. Bener ular. Sonan? Nah. Aduh. Ada itu. Nah, orang lain? So? Oh, dua roh. Apa? Mesti anak. Suruh bersih. Bisa bersihin aja, pegelih menang. Bersihin. Nggak bisa? Lanjut. Coba cara aja. Hah? Oke. Si pergi habal ya? Iban Ini gitu. apa? Pain apa? Yes. Bahan yeah. apa? Udah tahu. Bapak kan suka aneh-aneh juga. Seneng beli yang ini. Salam. Maksudnya. Jadi gini ya, semoga jenengan paham dengan maksud arah dan tujuan. Pada intinya jenengan ini dihadirkan untuk ngasih informasi terkait jati dirinya Bapak dan usahanya. Los kemarin. Keluar gitu. Apakah ini nanti bakal Bagus. Siapa ini? dikontrol loh, kaget itu. Gitu ya. Dicekel, Mbak. Dicekel. Oke. Dicekel. Ditahan, Mbak. Dodingannya lho, Mas. Duh, kaget aku. Pripun. Gimana? Gimana? Lenggah. Tahan. Ini.
Kalau jenengan tadi. Oh iya. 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 Iya, aman nggih. Lega Sarah. Jenengan sinten? Jenengan sinten? Se. Niki sinten? Nah, iki jak ngomong. Iki siapa? Iki sapa? Iso basa Jawa? Oh, iso nek iki iso. Oh. Ini siapa? Kok iso basa Jawa iso saged kok. Kali sinten, Mbak? Kunti nggih. Nek kunti. Mas Kunti. Maaf ya. Maksudnya siapa ini? Nama. Ra iso basa Indonesia, Mas. Basa Jawa. Kali sinten, Mbak? Aku bahasa Jawa ya. Jenenge sinten? Jenenge sapa, Mbak? Lali. Nih, jenengan udah pun dangu teng mriki. Wis suwe, manggone ning temu di sebelah jenengan. Soan. Mubeng-mubeng apa ning tempat tertentu. Ning kono. Oh, kadang munggah. Pindah-pindah. Aku ganggu. Oh, nek iki lunga aku ganggu. Ini jalan nganti lunga. Jadi kan gini, ini adanya ini di sini. Nek ini lunga, Oh, nek iki. nek Kamu harus di sini. nek kamu ada di sini, Ini enggak ganggu. ini nggak ganggu. Nek jangan balu pergi di mana dia kayak ganggu. Mungkin jenengan disenengi. Ajeng kenalan. Ajeng kenalan. Hah? Enggak. Ajeng kenalan. Nama aja, Pak. Hah? Oh, Lali. Oh, kasih nama aja. Mau siapa? Enggak. Noni, Enggak. Nani ya? Noni mau. Enggak. Maksud sekarang maksud arah dan tujuan. Jenengan niku teng mriki niate napa tak takon? Dikongkon. Disuruh. Disuruh karo siapa? Siapa sing nyuruh siapa? Atos mboten? Hurufnya, huruf. F apa? Sopo ya? Pa. Oh, Satu paket tadi. Yang tadi. paket aku. Aku yo paket. Udah. Nggih. Seneng sama iki. Enggak tahu. Sing gawa kuwi, Mbak. Sing gawa kuwi, Dik. Kenapa seneng karo Mas? Apa kok kanu Mas iki? Dikongkon. Oh, ini Biar aku nggak betah di sini. biar enggak betah ning kene. Disuruh ngapa? Disuruh ngapa? Ganggu. Jadi dia nyerang ini men kira betah di sini gitu loh. Nggak bisa. Jadi ini dikon nyerang ini. Jadi kita nih. Nyerang aku karena dekat sama bapak. Bahasa Jawa gimana? Ya, mergo aku cerak karo bapak mungkin. Coba Iya. bapak Karena Mungkin arep mau mergo iki mau cedhak benturkan ini sama jenengan mungkin. Enggak kan Mergo ngopo? Mergo nopo? Dia kan di kampung, Mas. Oh. Di sini. Hmm. Kamu jagain nih, Bang itu. Oh. Balik daerah. Iya betul. Ini kan ini pada Sama intinya Pak Jamil mau aja. tak ngalih aja ya, tak buang dari sini aja. Harus kena istrinya aja. Ya makanya tak ngalih aja karena ini terus terang kan nggak mau pisah, mesti orang sing salah satu yang diingkar. Nah, daripada nanti jenengan pemotor, tapi baik ya, mending alangkah baiknya mending sak baik-baiknya ini mending Lebih baik. nggak usah gitu aja. Anan ikut anan lah. Anan. Kenapa kok enggak mau sama Anan? dia itu ya ngasih tahu kalau Nek Pak Hajinya juga Hajinya. negatif. Pak Kiai itu Nggak seneng sama aku. Ini Emang udah ngerasain. ini ngasih kamunya. Iya betul. Asumsinya seperti itu. Jadi kitarane bengi mending tak ngalih wae, bari harus sing gawe, bari harus sing ngeter kene. Ibarat kata Mas Aan ya itu. Ibarat Mas Aan itu enggak pesen pas. Kalau diteri gesik, yo gesik tak balik lu sing ngeter gitu aja. masih balina ya kan? Nah. Go. Ma.
Bali Rasul Jawa ini pungkasan terakhir Pak ini Pak Rob akhir ini kan pun sing sae jenenge mboten film tim Banyudan malah nggak apa-apa. Oke, bawa keberkahan semua. Ada jadi ini nanti hilang, misal ada angin besar, jangan kaget. Itu jangan kaget, itu harus menyapu ya. Sing tak jaluk malah nek iso langsung banding kidung udan. Itu sing tak karepe seperti itu, membawa berkah dan Anyep. iso anyep kabeh nggih. Gila gila cepat terus bila sosial cepat. Susu pemroh arwah. Mbak pun Oke, ya Kang Mas, alhamdulillah Iya. pada malam ini berjalan dengan lancar. Alhamdulillah walaupun banyak rintangan, hambatan yang benar-benar rodok galak beringas seperti itu ya Kang Mas. Tapi alhamdulillah semua bisa teratasi. Semoga adanya kegiatan ini terutama resto ini bisa nanti ke depannya berkembang pesat dan bisa pulih Laris manisnya di Tanjung Kempul. Amin. di Yogyakarta. Gitu nggih. Monggo Kang Mas. Terima kasih atas waktunya, terus atas sudah berkenan untuk membantu. Terima kasih sekali. Bahkan tadi juga yang di awal tadi pas opening tadi saya sempat bertanya-tanya ini tuh apa, siapa dan bagaimana. Alhamdulillahnya juga ada titik terang. Jadi bagi kami itu sudah sangat membantu. Membantu terutama membantu pertanyaan-pertanyaan tadi itu sudah terjawab sudah. Jadi terima kasih untuk tim IBS Channel sudah berkenan membantu. Mudah-mudahan kita bisa
opening lagi berjalan lancar, begitu juga dengan IBS Channel, mudah-mudahan makin maju, Amin amin amin. sehat selalu. Amin amin. Ya. Oke, terima kasih ya Mas. Kembali lagi saya ingatkan kepada pecinta IBS Channel Official dimanapun panjenengan berada, tetap dukung channel kami. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan share tentunya. Dan menghibur kepada semuanya bahwasanya tim IBS Channel tidak memungut biaya sama sekali, bahkan dan tidak membuka cabang. Ya. Tentunya seperti itu. Oke, gitu aja nggak Mas? Ya, terima IBS Channel Mantap. Oke.